Lor, mantep ki, Lor. Garam tok boleh gak enek. Garam tok. Mbok ki senengane babe, Lor. Banjir. Kombang. Oh, kombang. Ikan laut teh. Lor, Bulik sekarang mau masak loh, Lor. Masak apa, Bulik? Masak lodeh jantung pisang, Dok. Oke. Lah iki Bulik ngarani ontong. Oh, gitu. Heeh, iki. Kayak besar-besar ya, Bulik. Besar-besar papat loh, Dok. Mantap. Engko dicampuri kacang. Oke. Kacangnya putih, Dok. Gak Terus apa iki enak jenenge kacang melati. Terus karo apa, Bulik? Iki goreng iwak laut, Lor. Iwak apa, Bulik? Iwak apa yang ini iki lek ngarani Bulik iwak selengseng, Lor. Iwak selengseng. Nah, tapi nek ngene sampean iwak apa ya, Lur ya? Nanti iso komen ya, Lur, namanya ikan apa. Iya, iki engko digoreng. Lah saiki Bulik arep iki, Lur, Apa, Bulik? dikasih bumbu dulu, Lor. Ikan lautnya, Lor. Bumbu sik tumbar. Terus kunir bubuk, Oke. micin, garam, Lor, aja lali. Masih dikek apa-apa enak nek garam merah sido enak, Lur. Yo hambar to. Oke. Dingenek-ngenek ae. Oh, ngaduke ngono. Heeh, wis. Gak apa-apa campur wis ini iki. Dineng nesek. Iki lek ngarani bumbu apa, Lur? Marinasi, Lur. Dimarinasi. Oh, dimarinasi ngene iki. Oke. Bulik rak tek paham lho kata-kata ngono kuwi, Lur. Gak apa-apa. Yang penting apa-apa ya. dicampur, engko dicampur dineng nesek. diemne Iki, wis. dulu. Ini iki wis, Lur, wis tepak iki. Heeh. Lah iki nganu, Lur. Apa, Bulik? Ontong iki tak kon ngoncakne babe, Lur. Oke, sing ngupasnya babe ya. Sing ngupas iki babe ontong iki. Drone, Lur, mantep ki, Lur. Ontong ini ki, Lur. Oke. Wis, Lur ya. Ayo ikuti Bulik masak sampai mari, Lur. Ayo. Be, Eh, iki ontongnya be. Oncakane be. oh ya iki ta. Heeh. Piye iki kabeh? Kabeh dioncaki. Oh ya wis, heeh. Iki Lur, babe tulung bangsa tetep lali Bulik bendang rampung. Oke. Ontong lek dimasak enake ra umum. Ayo Lur. Ayo. Heeh. Kancani babe anu ngupas ontong, Lur. Oke. Apa jenenge, Lur? Jantung pisang. Oh, jantung pisang, Lur. Heeh. Lho wong desa iki lek omong triyange lho, Lur. Oke. Lur ya. Oke. Yo, ngancani babe, Lur. Bismillahirrahmanirrahim. Iku ngupasnya carane piye, Be? Ya pengen diklithoki to iki, Nduk. Oh, berarti Diklithoki tok ngene iki. Lah iki lho, Lur, ngene iki lho, Lur. Wah sakmono gedine ming dadine sakmene, Lur. Wah, boros. Omong ya be ya. Hmm. Ini be iki sing abang iki dingenekne be. Yo ngene iki tok sing abang-abang. Oh ya. Lek dikelono kabeh entek ndakan. Lah iya kuwi. Ngene iki sing rada abang-abang dikuak tok ngene. Ya sini ke. Iya. Ya. Paham. oh berarti sing warna merah iku diilangi ngono ya. Lek ngarani lek ngupas iki diklinthoki, Lur. Wis umop, Lor. Banyune dikek uyah dhisik, Lor. Terus iki banyu sing wis umop iki, Lor. Bulik arep ngrebus jantung pisange. Oke. Carane bulik ngene, Lor. Oh langsung ngono, Bulik. Langsung ning jerone banyune ngene iki. Jantung pisangnya wis nganu, Lor, wis umop, wis mateng. Nek direbus ngene iki, Lor, terae. Getahe ngene iki apa? Kayak busa ngono ya. Kayak busa mumbul ini iki. Gak apa-apa terus ngene iki jantung pisang mek direbus. Engko apa dicuci, Bulik, dipilas. Heeh, iki saiki tak jegone banyu adem, Nduk. Oke. Iki dimasuk rene iki lho. Lah.
bumbune lodeh kayak gini loh, Lur. Heeh. Ada bawang merah, bawang putih, kemiri, lombok kecil, lombok besar. Iki engko digoreng sik, Lur. Oke. Iki aja lali taburane lombok utuh, setengahane babe, Lur. Oke, Buli. Iki, Lur, goreng bumbune lodeh sik. Ada rada-radane. Wis mateng lomboke. Iki Lur kayak uyah sik Lur, mare diulek Lur lombok. Anune apa iki bumbune Bumbune lodeh. lodeh. Garam tok Buli Kok gak enek. garam tok ae. Engko rasa-rasa engko. Iki Lur, ontonge sing direbus ning anu mau, kuali mau. Saiki tak grengseng ning wajan, Lur. Oh, digrengseng ki koyo di Ngene iki, gak sreng-sreng sebentar ngono ya. Titik ngono. Oke. Iki dileboni bumbune, Lur. Oke, Buli. Saiki banyu titik, Lur. Oke. Sekarang langsung masuk, Lur. Karo lombok iki senengane babe, Lur. Oke. Celetus-celetus. Aja lali, Lur, penyedap, micin, tambah garam sedikit, gula sedikit, Lur. Oke. Masukkan. Sekarang santannya masuk, Lur. Sayurnya semateng, Lur. Oke, Buli. Cinta saiki, Lur. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, gila. Goreng iwak laut. Oke. Hati Buli. Ya. Lur, le masak lodeh jantung Pisang. pisang utawa ontong wis rampung. Saiki waktune makan, Lur. Oke, Iki Be. babe karo Bli arep makan sik, Lur. Oh iya, Be, Wis, monggo. iki. Bli tak kon njumukne Biar tak jukune jangane lodeh. jatung ya. Jangan lodeh. Jangan lodeh. Weh, mantep, Lur, mantep, Lur. Ojo lali Oke, Mbak Titik. lomboke Buli. Oke, wis lah ngono. Lomboke, Be. Ya, tetep jalan terus Lombok. Tutup, Be. Tutuh. Wis. Mantep. Iwak ya, Be. Iya, Sitok iwak. koloro. Sitok sik no. Sitok. Oh, iya. Engko nggone. Tangannya resik lho, Be. Yo kabar sik ki wisan ki, Lur. Delok, Be. Oke. Beh iki, Lur. Weh, kuwae apa lek ngarani limbang-limbang, Lur. Banjir. Kombang. Oh, kombang-kombang iki, Lur. Beh, mantep, Lur, mantep. Iki, Lur. Ya boleh kemangan ini. Iwake iso renang iku, Be. Renang, heeh, bener. Iki to, ki balik nang anu kabeh, apa? Nang Nang alame. negarane iwake, nang alam iwak, Lur. Oke. Lodeh, Lur. Lodeh, Lur. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo, Lur. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo, Lur, maaf, Mantep, Lur. Mantep tenan, Lur, lodeh, Lur. Babe, Lur. Oke. Sik, iwake, Lur. Ya ikan laute. Mantep. Seger-seger pedes ya, Bu ya. Jelas siap gurih, Lur. Ketoke pas iki, Lur. Cocok. Gandengane, Be. Cocok tenan, Lur. Wis, mamsik dinikmati. Oh, enak tenan. Oh, wi Lur, jangan jantung pisang ku enak, Lur.
Lawe iwak laut. Heeh. Wah, pas cocok lur. Aduh. Tak kenal teman lek ngene iki lur. Gombe ya be ya iwake be ya. Heeh. Nggo dhewe. Mantap. Lur. Bismillahirrahmanirrahim. Piye enake be? Wah, tenan Bu Li. Enake gonggur. Alhamdulillah lur. Le madang Bu Li sama Babe wis rampung. Iya toh. Gak jantenan lur. Selera tenan iki lur. Enak banget pokoknya wis. Monggo dicoba. Wah, monggo dicoba. Oh, bener. Bener Duk, monggo dicoba dulur-dulur. Oke. Iya lur ya. Heeh. Babe sama Bu Li tetap mendoakan dulur-dulurku kabeh di mana berada diparingi seger waras sehat, panjang umur lur. Amin. Gansar lancar lan berkah rezekine lur. Amin. Oke lur. Wassalam lur. Matur nuwun.